Le sak sekti-sektimu ojo lali marang wong tuamu ya. Lan kudu andhap asor marang liyan. Ojo gawe loro ben kabeh sinambung karo kebecikan. Kaya sing didhawuhne guru lan leluhurmu ya, Ger. Elingo, Ger. Olahraga uga ngolah mata batine, kuat imane uga tata patrape. Dadi manungsa sing jejeg ana gunane. Para murid digembleng ilmu kasekten supaya uripe tansah dahake nabekten. Tumindak durjana kudu bisa leren, ikhtiar mesti nanging kudu tetep senen. Kuwi wis kondang kaloka waroke saking Ponorogo. Andhap asor bangwa selira tansah manunggaling rasa. Waro iku sejatining manungsa sing kawentar saking mandraguna. Duwata lelakuning jiwa tumuju rasa sampurna. Warok Ponorogo iku prasaja kawit guna seca tekan Sura Menggala. Aja padha sembrono yen simbah paring sabda, kuwi padha gatekno aja dilalekno. Simbah Waro iku guru sejati, menehi kaweruh kanggo lakuning ati. Ilmune pasti aja diblenjani. Iki putumu ayo ngaji lan nyawiji. Ponorogo andhap asor bangwa selira tansah manunggaling rasa. Waro iku sejatining manungsa sing kawentar saking mandraguna. Duwata lelakuning